ulun persasat sampun pepes bayu kang tapis kula sampun boten gadhahi kekiyatan nyumurupi kadang-kadang kula sampun manjing kasuwargan Kunto ulun bakal nuduhake marga supaya kita bisa prakteng sarta pinanggya kelawan jalmaning ditaswanta ingkang bakal bisa nyurasa tulis jroning pustaka Jamus Kelima Sada. Mara mlaku mangetan bener aja minggok lamun kita durung pinanggya wujuding gunung ingkang pucuke anggondo arum wujuding gunung ingkang pucuke anggondo arum utawa winastan Sitiwangi nggih Jumandaka ana ing pucuking gunung nglakonana semedi maladi gening nglakoni tapa brata nganti sapurnaning umur kita lan ulun percaya kanthi jalaran kita mertapa ning sapucuking gunung mau sayekti bakal ana dalan nggon kita bakal pinanggya kelawan titahing Ubatara ingkang bisa nyurasa jroning pustaka Jamus Kelima Sada. Kula nyuwun pamit pukulun.